Jangan Pak. Oh iya. Manggono. Bujangan. Ya ora apa-apa wong bocah lanang ya ora kesusu. Ora kesusu no. Ning ya ora apa-apa. Awake dhewe wis sore antusias kang sarta apresiasine warga masyarakat wis luar biasa tak acungi jempol mangkono ya Mak. Sugo gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Oh ngono. Sugo gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Anggone para panitia ngrengkuh kanca-kanca sanggar seni Astabrata ana bebasan wong liya manjing dadi sedulur. Wong liya manjing dadi sedulur. Sakwise aku mau medun tekan gerobakku, medun tekan kendaraan, wis diring karo ibu-ibu mbak-mbak Linmas. Wow. Dan wis kaya dene mlaku wiwit saka medun kendaraan nganti tekan transit pondokan diring karo Linmas. Wis kaya maling ngono kene. Iya. Ora wis saking menghormatine, matur nuwun Linmas, matur nuwun Linmas. Linmase wayu enak. Lah iya. Sapa mah jenenge ketake ning dodo tulisane Reni. Iya, dan kemana wayu ngono. Lah ya Linmas iki pelindung masyarakat. Lah ya aku batin ya Allah, Mbak Reni dadi Linmas melindungi masyarakat, bengi iki melindungi dalang akbar. Wah ya. Iya, ngaturake panuwun. Iya ngesokake dawuh. Ternyatane sing ana ya mung murang Linmas dewek. Nek ora kleru aku nyadung dawuh mau ngono. Pagelaran bengi iki sing diuntungkan ki danjane ora mung dalang no. Oh ngono. Sing diuntungkan ora mung dalang, ora mung pengrawite, ora mung sindene. Oh ngono. Tapi dalam suatu pagelaran wayang semalam kuwi sing diuntungkan beberapa faktor, beberapa sektor. Contone sound system yo melu kecipratan rezeki, tero panggung yo melok kecipratan rezeki, lighting yo melok kecipratan rezeki, urung bakul-bakul sing ning jaba mau. Urung bakul-bakul sing jaba sing tumplek-blek manunggal dadi siji ana ing Desa Morang. Kae yo kesawapan berkah barokah warga masyarakat ing laladan Desa Morang. Kang bengi iki wis sembodo kang jinangka ngadani adicara bersih desa utawa sedekah bumi. Oh mangkono ya Mak. Kapara nyata bagul-bagul kae yo melu kecipratan rezeki. Jadi anane pagelaran wayang dalam semalam kuwi otomatis UMKM kuwi berputar. Pak insyaallah rezekine tansah ndayu milih. Amin ya robbal alamin. Iya. Mulama aku kang sarta kowe minangka dadi wakile kanca-kanca sanggar seni Astabrata ora bisa matur sing akeh-akeh. Iya. Mung bisa njurung pandonga. Njurung pandonga. Muga-muga sarampunge seluruh rangkaian adicara bersih desa utawa sedekah bumi kang kagelar dening para warga masyarakat para pepundhen kang lenggah ana ing Morang. Iya. Desa Morang dadi desa kang daldatun kaya datun warupun gofur gemah ripah lojinawi kartotata turaharja murah sandang kelawan pangan cina ketok ing kamulyan tinebena saking bencana alam. Amin ya robbal alamin. Soekarto miwah memala sageta sirna bebendura retu iso sinapu sial dangkal iso kabucal. Amin ya robbal alamin. Donga becik Pak insyaallah bakal nyerambai katentreman kayuwanan lan karahayane para warga masyarakat ing laladan Desa Morang. Penten sing dipemuji kaya mangkono ya nok wis kok dawuh Mak. Allahumma sholli wa sallim
jenenge wae bersih desa. Oh ngono. Bersih kuwi tegese ora resik. Desa wis ngarani. Iya. Kena kinarya kaca benggala. Heeh. Sarampunge seluruh rangkaian adicara bersih desa. Iya. Dadiya kinarya introspeksi diri mulat sarira angrasa wani. Mangkono ya, Mak. Jadi dengan adanya adicara bersih desa yang merupakan agenda rutin tiap tahunnya, iya. Kuwi kena kanggo pembelajaran. Oh ngono ya, Mak. Sing diresiki aja mung desane wae, sing diresiki aja mung tata laire wae. Heeh. Ning resik ana batine, resik ana atine. Oh ngono. Karo tangga ya kudu rukun. Mergo yen ana apa-apane kuwi tangga sing ngemangi dhisik dhewe. Oh mangkono ya, Mak. Ibarate dengan adanya adicara bersih desa, tembunge agama fastabikul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan kang sarta memulai dari diri sendiri. Ibda binafsi. Miwiti saka diri pribadi. Iya ya, Mak ya. Gusti Allah nate paring pangandikan, ora bakal ngubah suatu kaum yen kaum kuwi ora gelem ngubah sing dadi ya kuwi pakartine saben dinane. Oh ngono. Iya nestokake dawuh. Ya ing lair angudi karya, ing batin hangesti Gusti, no. Iya. Iki malam hari ini adalah malam yang spesial. Iya. Awake dhewe sowan komplit. Sowan komplit kanca-kanca sanggar seni Astabrata. Kanca-kanca sanggar seni Astabrata. Iya. Midil saka Kota Angin Kabupaten Nganjuk. Oh, Kota Angin Kabupaten Nganjuk. Wayang gamelan komplit gawasaken omah. Kang sarta kanca-kanca pengerawit, kang sarta mbak-mbak lan adik-adik waranggana. Iya ya, Mak, iya. Lan uga disumbutke pisan. Pagelaran malam hari ini juga di live streaming, no. Oh, disiarkan langsung. Via streaming YouTube ya kuwi Astabrata Media. Oh ya. Jadi sing kepareng ndongake warga masyarakat Murang. Anggone ngadani adicara bersih desa kuwi ora mung warga Murang dhewe, ora mung penonton kang teka ana ing lokasi, ora mung penonton kang teka ana ing TKP. Iya. Kabeh para sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit kang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Iya. Juga ikut mendoakan warga masyarakat Murang kang bengi iki wis sembodo ngadani adicara bersih desa. Iya. Ngendikane para sarjana kang sudaning budi, dongane wong 40 kuwi babak timbang karo dongane mali siji. Oh ngono. Dadi iki gandeng bengi iki sing rawuh pirang-pirang lautan manusia. Durung ketambahan sing memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Tegese mali pirang-pirang ndongake keselamatan lan katentremane warga masyarakat Desa Murang. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iki awake dhewe sowan ora ijen. Ning uga nganti kadang bintang tamu Mas Gareng kang mijil saka Pacitan. Ngono. Nanging sadurunge ngunggahke utawa ngaturi Mas Gareng minggah ana ing sasana budaya, ya ngaturke sak langgam dhisik ya nok kanggo ngendhoni swasana mangkono. Arep ngaturke apa? Request saka ngisor ana kang nyuwun aja lamis nok. Mangkono.